Iya. Lep. Sekar Prakoso. Ya. Ho. Yes. Sekar Prakoso.
kasil tenas titip retu minta korek kasil Sifat adil anggen mewatakan sifat adil. ya as-sholatu ala nabi ya as-sholatu ala rasul di ayati di awali inna allaha ghafurur Putri Sarinade mengapa Isma kamu bakal aduh mama aduh papa bahasa masuk di mata monggo
Berani kita beda. Naik sepeda balap mantap sekali. Apa iya? Mangkasari tak urung gane Aja kono Rawan gunung tak ayu tenan Mangkasari tak rambut gane sarong pekalongan sing tak sumpun sing abang biru aku emang dek Rizka Pribon ojo jolongan sing tak sumpun kawin
jroning ajore komaku rukongso tetep kadya putulama ora pangri ing turangga esti rakata Goco layu Oke, menika Bapak Putri, Mbak Rizka. Nggih Mas Teteh. Oke, sampun dong melorok-melorok menika. Jan aku ki wedi nek wedok-wedok ngene iki Mas. Wedine ngapa? Lah iki do dipetentengi akeh tenan iki lho. Metenteng apa ayo. Ha iki nek wis Ayo. nek dadi ngene iki nek nganu ora ketok ayu, mergane ketok ayu. simbah wis e, heeh. Dadi awake Durung. nyeluke mbah ngono. Biasane nek wedok ki lek kemasukan hantu engko. Biasane mengko. Oh, ora saiki. Heeh. Iki sing setelan pabrik. Heeh. Ha tadi. Ta guyu ta. Sing guyang-guyu. Iki sing guyang-guyu. Urung gulung-gulungan. Oh, iya. Nggih, heeh. Ya monggo dikasih. Monggo kanca garape napa nderek mawon. Nggih, monggo nderek pingking niku Mas.
waktu malam berselubung sutra mega putih sana putri lengkapan sana duduk menang di akan kekasih terdengar tembang seruling bambu kita malam nan berdua di saling tembang suara ibu tembang pusaka satu. Bandung Selatan malam indah pada hatimu dengar taman siang indah kenangan riwayatnya Kudo Prakoso Ribon. Yo. Sampai bawah. Nanti mas Iki. Aja duluin ah. Bandung Selatan di waktu malam berselubung sutra mega putih laksana putri lenggakan sana duduk menang di akan kekasih. Bandung Terdengar tembang seruling bambu kita malam nan berdua rayu disaling tembang suara ibu tembang pusaka nan satu. Bandung Selatan malam indah pada hatimu dengar taman siang indah kenangan riwayatnya riwayatnya Tiada terlupakan. Oh yeah. Bandung Selatan sudah dikasih Mas Sudah Teteh. dikasih. Barangkali ada request lagu dari Bapak Ibu. ya. Monggo yang mau nyawiji sesarengan kalian. Kudo Prakoso Ribon. Boleh yang mau menyumbangkan suara emasnya juga boleh.
Boleh sekali. Moga yang mau duet sama Mas Tetek boleh. Oh, sama Mariska juga boleh. Pokoknya ya. hari ini Ditunggu. fair kita ya. Ditunggu request-requestnya pokoknya. Jee. Urung ono kita nih. Urung ono. Pokoknya derek wingking rien. Sementara belum ada request. Belum Monggo ada teman-teman. sinami nunggu monggo Mas Pembalung ya. Monggo.
Katresnan sejati serangan kudo prakoso ribon ya masih ditunggu aku menawi ada request. Kita Dari- iki penontonnya udah isin-isin tau Mas Teh. Heeh. Ame request kok wedi-wedi ngono. Wedi ngapa ya? Padahal aku kira nyokot loh. Wis suntik vaksin, wis jinak. Wis Cina. Nyokot ramarai rabies. Heeh, sing diwedeni permintaan Jay. lagu ya ini Ci. Permintaan lagu dari Mbak Riva. Oh lagunya Oke. Kesandung Asrodo. Asmoro. Asrodo loro ya ning sandung Asrodo. Nggih. Isih Kesandung penak, Asmoro kanca. Dari Mbak Riva permintaan khusus J. Terima kasih banyak Mbak Riva lancar-lancar rezekinya. Nggih, monggo dikasih kesandung apa Asmoro. Oh, iya, Wong J. mergane nek wong nyawer kuwi padha karo sedekah Mas. Sedekah, J. Nek wong sedekah kuwi terus rezekine lancar. Rezekine Kalau lancar. nek kepengin rezekine lancar. Dan sedekah. Nyawer. nyawer loh, nyawer ya sedekah. Heeh. Kuwi mek nggo guyon-guyon lho ya Mas. Iya bener J. Iki yo sinambi mbok menawi sedekah yo jajan-jajan yo lek. Yo termasuk jajan-jajan. sedekah larisi UMKM dilarisi, berlarisi nggih. Syukur-syukur aku dijajakke. Kowe jajake. Heeh. Yo Pripun gratisan sampeyan? bae senengane kowe. Heeh, aku ning ngendi-ngendi seolah gratisan sih Mas. Ya janis rezekimu nok. Heeh, rezekine wong ayu ngono kuwi. Heeh. Kesandung rondo. Eh, Asmara ya? Asmoro. Asmara ya, monggo.
monggo aja Mas. Nggih Roro Kidul yuk. Sumunar ukon yang samake rasa penetro iso yang seake rarang itu kancang ratu nek kata sekurang itu Roro Kidul kang jumanang ing kraton Segara Kidul. Ya
Yo. Yuk, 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 yuk. Yuk, yo. Monggo dibantu, dibantu. Yuk, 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 yuk. Oh, iya. Yuk, yuk. Oh, iya. Ayo. Tresnawati gawe wuyo. Tresnawati gawe wuyo. Tresnawati gawe wuyo. Tresnawati gawe wuyo. Boyong nalendra satriya kuda prakoso. Satriya kuda prakoso. Sumping amas pinggir karono. Sumping emas pinggir karono. Sumpinge amas pinggir karono. Sumping emas pinggir karono. Karna jaya satriya ing Madukara. Tresnawati digawe wuyo. Gawe wuyo. Tresnawati digawe wuyo. Gawe wuyo. Satriya ing Madukara. Ayo. Yuk, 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 yuk. Monggo. Yo, kondur. Buri-buri Mas Buri.
cokot foto. Cokot Sira marmaya ingsun timbali. ingsun timbali. Sira marmaya ingsun timbali. Ingsun timbali. Timbalono marmaya Raden Janaka. Raden Janaka. Raden Janaka dasar bagus keporoh nyata. Raden Janaka dasar bagus keporoh nyata. Dasar sakti mandraguna. Manawi ya Raden Arjuna. Raden Janawi ya Raden Arjuna. Loro parang ing Astina. Ingsun timbali. Ingsun timbali. Raden Moyo. Layong dilayong, layong dilayong, Sekar melayong. Layong dilayong, layong dilayong, Sekar melayong. Layong di sini, layong di sana, sama saja. Kau di ngono. Oe. Yo. Yo. Oh yes. Oh iya. Monggo kasih jalan. Sing